Nyambut gawe kate syukur cah telu kok. Saiki babone teko Ning ngopo? telung dendi, lah aku mau iki nderekke juragan. Caranya asline arep nusul izin. Lah nang apa? Lah bar beduk. Lah nek aku ora nusul padha goleki wong amplope nang aku. Alah esto. Berarti bayarane nang kowe kabeh wis. Iya nek nggon bayarane sak ning kono nek amplope nang kono. Aku mau disirate ladek gawe iki. Bas-bas anyar ya terang-terang iku. Ana pamundutan. Apa? Lali janjine karo Mister Model. Mister Mandone mawon. Mister Model mawon. Iki sing ngersake potretan tanda tangane. Kendel. Pegel banget langsung. Papan. Tak waca iki langsung. Langsung ditamang. Heeh. Kendel banget ya. Ora apa-apa. Mel. Ana buku-buku lenggah lho Mel. Iki. Bu Sisa. Niki muridnya tuh mriki Bu. Nyuwun dijeler. Alah percuma gurue mulang ngaut esuk sore kalau sebelum kok dadi penyanyi. Jam 10. Berantem berarti kok. Ayo. Rendi ayo. Kayak sayang.
Mas, bos,